Ya wis, kalau iki ra enek sing wani nyanyi, Jo. Mas enake piye iki, Jo? Aku makmum aku ki. Ngene, Jo. Piye? Aku rung nyanyi, Jo. Iki mumpung enek artis iki, Jo. Gak oleh duwete sing memori berkasih gak oleh. Oh. Lah piye? Aku mau nyanyi gak tanggung-tanggung. Loro tak kongkon munggah kabeh. Oh, ampuh. Iki critane file gak dibagi. Gak, wis. Pokoke bengi iki mumpung sponsori Om Sehat. Ya wis. Oke. Aku mau nyanyi memori berkasih. Oke. Enek sing gelem ora iki? Ayo. Memori berkasih. Ih, anak wedok. Nak kidok jiwe. Oke. Terima kasih buat Mas Nul ya, Jolali, Nul Service. Oke. Memori berkasih. Iya no, memori berkasih no. Tapi wek geri ae, ora kuat. Ora enek bos dek geri. Ah, enek awakmu. Sing ngiseni aku, awakmu muni ka enek. Aku mambungi wis sinau, Jo. Sinau apa? Memori berkasih. Alah wong memori anin. Oke, kamu sapa jenenge bos artis e mau jajal e? Oh, lah iki apal. Sapa? Soale anake anu koncoku. Kok anake anu neh? Lah piye? Aku Bambang. Hah? Mas Bambang. Mas Bambang. Mas Bambang. Ah, kae Bu Endelok kae. Ki sapa jenenge Munduk Novi? Sefi Jo. Sumpen lek wis munggah sithik dadi Sefi ah. Bos. Woi, Sefi kan kodok karo sepi ku ya. Oh iya. Sefi itu harusnya besok jadi artis. Amin. Karena Sefi itu artinya adalah foto dengan cantik itu Sefi, ngono ya. Selfie. Eh, selfie. Oh, wis diganti berarti. Oh, ngerti ku selfie kuwi. Selfie, Mas. Oh. Yeah. Bos. Selfie kae lak sing sikile papat ning kandang buntut itu. Lah, sapi. Sapi. Sapi kaya Pak Lek kuwi, sapi. Sapi, Mas. Ada. Ayo, kita lanjutkan. Golek ana, Jo. Walah, Nduk, kok celanane suwek kabeh jarene. Oh, awakmu ora ngerti. Celana suwek iki awakmu kudu nyangoni iki engko mulih, pokoke kudu kuat tuku. Cadet Ataya iki mau sing ngomong ya. Sing di iki jajal ya. Loh, kaya nek Gary Fit Nela ngono, Gary Fit Tasya. Tasya ae, kolek Nela ku iso rubuh, Bu. Baiklah. Yo, kali ini kita geber Mr. Acur bakar nyanyiin bareng Dok Sevi. Anake Pak Bebong. Bebong. Pokul trompo. Semasa lu nonton dengan yuk kita nikmati bersama-sama The Best-nya bareng Mr. Acur. Ngomongin Bambang ya, buat dulurku ada turut yang ada di Sumatera sana. Oh, ya. Selamat menonton. Selamat malam. Yo, angkatan. Dadah. Enek banyune iki. Banyune entek. Enek. Ayo. Perdana Rego Surabaya. Tarisis. Semongko. Biar menjadi ikatan abadi, namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Tarik sis.
Biasa si Sevi.